Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Rinenggoing pakurmatan panjenenganipun Bapak Kepala Desa Payak dalah para pangemban-pangembating praja ingkang kinurmatan para sepuh, para pini sepuh, para alim, para ulama yang tansah cinaket dhateng kitabing ilahi ingkang katengga maida kasanahipun para muda tumaruna manggalaning praja ingkang dados pandam-panduming kawula sih ingkang rinenggoing pakurmatan. Saderengipun pahargyan langen beksan nuning titi kalenggan dalu punika kapurwakani. Sumangga lang rumiyin panjenengan sami kalau dherekaken hanyosaken ros puji saha syukur ingkang kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sih saha palimbermanipun ngantos titi kalenggan dalu punika kula dalah panjenengan sami taksih pinaringan kabagas kewarasan, kesehatan, karahayon saengga saged makempal wonten ing halaman Balai Desa Payak mriki kanthi boten manggih rubeda menapa-menapa. Sholawat sarta salam sumangga sesarengan kula dalah panjenengan sami kunjukaken wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang katengga-tengga syafaatipun benjang ing dinten akhir. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya wonten ing mriki kawula menika Abdi Pranata Cara mbok bilih anggen kita makarya samangke saking kekiranganipun kadang-kadang seniman saha ibu-ibu seniwati saha kula pribadi wonten tindak tanduk ucap pangucap wonten yang boten ngresmi manah panjenengan sami ing mangkih mugi lumunturing sih pangaksami ingkang langkung kathah kersa nggih. Ewon dene kangge hamyak sepining swasana panjenenganipun Ibu Seniwati gangsal cacahipun sumadyo badhe atur pasugata aur pilangan beksan gambyong kalajengaken uyon-uyon manapa sauntawis ewon dene gending sumarah panjenengan padang pradonga kasumanggaaken ya.
Ora